memuja lan memuji dumateng ngarsaning Gusti ingkang karya jagat salwiring gati wiwit purwa madya wasana tinebehna ing rubeda lan sambikala wis dumugi wahyaning mangsa kala dumawing kodrat saking panguwasaning Gusti kang akarya jagat nalika samana kaapit dening para pinisepuh para sesepuh ngagem busana sarwi kembar kalih tindake salira amrabata arya gajah ngoling alon-alon Siratmaja pinanganten wondene ingkang asta wujuding kayu klepu Dewa Ndaru Jayandaru ingkang sinebut kembar mayang pinangka sarana dauping pinanganten kembar wis ngarani padha mayang iku kembang kembara kekarepane kembara tresnane kembara alon-alon saya caket saya cetha saya cecak saya ngalelo Siratmaja pinanganten ingkang samya umiring tindak alon-alon ingkang ngasta wujuding pisang sanggan pratandha pasrah bongkokan tumangkeping pisang raja raja wis ngarani ratu sageta minunjul pepindhaning raja Tawi Nalendra Agung Binathara pasrah bongkokan para widodari sapta cacahe utawi 7 cacahe nenggih Bathari irim-irim Warsiki gagar mayang tunjung biru lengleng sari lengleng wandanu paripurna pasrah pisang